bingung. Lung, kowe iki lara apa? Wong tak undangke Pak Mantri, ya Pak Mantri ngendikake nek sehat. Kowe tak gawa ning BRI UGD maksudku ya diperiksa ora ana penyakite. Ning kok nang omah kok kowe iki mung klekaran njaluk apa-apa ora tau gelem omong mung nutukke cangkir nang meja nek le nutukke ping 3 madang nek pindho ngombe. Monggo aku ki nganti judeg gagas kowe jane kowe iki lara apa? Njaluk apa kowe blobloko karo aku. Madang meneh. Wong lara kok mangan iso ping 5. Yo. Untung aku ki wong sembadala. Kaya didulangke. Ayo. Yo, iki gudeg kalengan. Wis. Ngombe. Ayo wis piye meneh kudu. Kok kleru cetok. Oh. Ning ya omong le Cah Bagus. Omong, janjane kowe duwe niat apa lan karepe apa. Nek kowe ora omong aku kuwi bingung. Nganggo watuk barang ngono kuwi men kakangne lega. Lah lara kok tanpa omongan. Wis, nek wis iso watuk ge omong. Kang Tegak. Piye? Kang Tegak. Iya. Iso nggo jenggelek ora? Bisa. Waduh. Kuwi lha basa Melayu. Jenggelek awake nggo tangi sithik men jagongane penak. Lha gene iso. Dene pirang-pirang dina kok ora gelem jenggelek iki ngopo? Kang. Aku jatuh sakit. Iya, ayo bener. Aku mau bertanya, Kang. Yo, takono. Aku itu kan sudah dewasa, kan. Ora mung gedhe kowe iki wis tuwek, Nyuk. Kok njur gedhe piye ora? Sudah sepantasnya jikalau saya merasakan rindu yang seberat-beratnya. Maksudnya piye? Begini, Kang. Ya. Saya itu mimpi. Oh. Ngimpi. Iya. Ngimpi apa? Saya itu ngimpi digigit ular, Kang. Oh, ular tangga. Mbok ling lucu ki sesuk nek wis awake waras ular tangga kok nyokot. Tidak, Kang. Saya digigit ular. Ular. Iya. Warnane apa? Putih hitam, Kang. Lho, kuwi ula apa zebra? Ya. Jangan gitu, Kang Tok. Ular. Oh, ular, namanya ular weling. Ular weling itu ular yang bijaksana karena sering meling datang siapapun. Ular weling. Ular weling. Itu artinya apa ya, Kang Tommy? Togo. Iya. Kuwi tegese kowe kuwi arep rabi. Masa? Iya. Apa betul? Iya bener. Emang betul. Iya. Terus kalau begitu saya akan mendekati ijab kabul ya, Kang? Iya. Apa kowe janjane tak takon, seneng karo wong wedok apa piye? Iya, Kang Tokok.
Lho. Seneng karo wong wedok? Iya. Sapa sing tok senengi? Tidak ada lian. Tidak ada lain. Tidak ada lain di antara semua wanita yang hidup di dunia ini, tidak ada yang bisa merobohkan beteng cinta kasih saya kepada sesama umat. Iya. Kecuali satu yang menjadi idaman, rumah idaman, idaman hati saya, yaitu, maaf ya Kang Togok, kalau Kang Togok kaget. Ya ora apa-apa, wis dipun kowe omongo sapa sing tok tresnani. Saya itu jatuh cinta kepadamu. Lho. Karo sapa? Anaknya Nolo Gareng Kang Togok. Lho, anake Nolo Gareng. Iya. Jenenge sapa? Kalau nggak salah Meriam Belina. Bukan deng, itu anu bintang film yang kalau nggak salah namanya Nolowati, Kang. Lho, kowe ra edan lho. Lah, Kang Togok jangan marah. Jangan marah. Ini cinta. Cinta itu lahir tulus dari hati. Tidak bisa diminta, tidak bisa ditolak. Cinta itu murni dari Tuhan yang Maha Kuasa. Maka dari itu Kang Togok harus menerima apa yang menjadi perasaan saya. Jikalau Kang Togok tidak bisa menerima, saya akan mencari tempat untuk bunuh ke diri. Lung, Apa? sadaro anake Gareng ki rak padha karo gawe rak ya anakmu dhewe to, malah kae klebu putumu. Kowe kok arep rabi karo putumu dhewe iki piye? Cinta tidak memandang umur, kasta, dan derajat. Cinta itu murni. Kamu tidak akan kuat merasakan rindu ini, Kang Togok. Cukup aku saja yang merasakan. Waduh, gayane kuwi. Kowe iki karepmu kepiye? Ya, begitulah kata-kata Sujiwo Tejo. Ah iya. Ku nek wonge ndelok streaming miso-miso. Biarkan, tidak apa-apa. Saya tidak tidur. Iya. Lah terus Kalau Kang Togok nggak bisa membudidayakan, gimana artinya kok? Kalau Kang Togok tidak bisa mengupayakan saya kawin dengan Nolowati, ya sudahlah. Kalau begitu kita pisah ranjang sementara. Tidak ada saudara antara Togok dengan Bilung. Bilung berdiri sendiri, Togok berdiri sendiri. Itu saja. Cukup kata-kata saya. Saya tidak mau berkata-kata lebih banyak lagi. Kang Togok. jane bener. Tresna kuwi pancen wuta. Ning terus kowe karo aku li arep budidaya wae piye? Wong kowe karo aku ki ming wong sekeng, kowe karo aku wong ora duwe kok arep rabi karo anake Gareng. Ngono nek kunangan Semar, kunangan Gareng, kunangan Petruk, Bagong kowe karo aku malah kewirangan. Wis tolong. Tidak bisa. Jikalau Kang Togok tidak mau membantu saya akan berangkat sendiri melamar anaknya Nolo Gareng. Kalau Nolo Gareng tidak memberikan anaknya, siapa yang malang mesti saya hancurkan. Yang mujur mesti saya cari. Omonganmu ya lah. Itu betul Kang Togok, itu serius. Itu yang saya ajar. Kalau tidak bantu dengan saya tidak akan mengakui Kang Togok itu saudara sepupu saya. Anggap saudara sekempol saya. Wah, jan Karkoso iki. Yo tak budidayake lho. Tansah marpamoring sukma sinukmaya winayu wing asepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Sigra matek aji Lurah Togok.
eling-eling abdining nata ngalengka Prabu Dasamuka kawasa dadi kekuatan Sang Budaya memijil saking Gunung Semawana merpek yungganing Ratogok kuwi Lurah Bilung Sarawita. Anggro sesumbar lendo bumi konjeng kumalu dokuntur gato rumembak penyukang kumambang tokok kowe nangis kawasa menehi kekuatan karo Budaya metu saka Gunung Pangurungan. Eneng apa? Nuwun sewu menawi kula paripaksa nyuwun pambiyantunipun Sinuwun Prabu Godayitma. Ya, ora dadi ngopo. Aku eling kowe tansah nderekake marang aku duk nalika aku isih dadi ratu ning Ngalengka Diraja. Pait getiring ratu Ngalengka kowe melu ngrasake, Gok. Nggih, kasinggihan mekaten. Eneng apa? Bilung gandrung kaliyan atmajanipun Nalagareng ngenamipun Nalawati. Monggo nek kula wujud kaya ngeten iki mboten ajeng kasembadan nglamar anake Nalagareng, paling boten kudu dicolong kanthi sarana nista ning manggih mulya. Aremu kula nyuwun supaya kula aja nganti wujud togok kalih Bilung sumangganipun badhe nyipta dhateng abdipun togok miwah Bilung sinuwun. Uta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Adalah angel mijet wae ngeranti suwe banyu sinaring bejo kowe duwe sesemban kaya nata ing Ngalengka Prabu Dasamuka megenga napas wong sakloron Cipta aja wujuding wong loro sauton telu saurupan nanging tak gawe kowe dadi juragan sing sugih blegethu bandamu kok. Isih mandi Nalindra ing Ngalengka Prabu Godayitma. Kowe wis wujud ratu sandhang pating glebyar mawa Mas Inten Jemrut Hergeni. Ayo caketana papan Druwi Nalagareng. Yen lumrah blereng karo derajat pangkat lan bondo donyamu, anake wis diwenehke karo kowe. Yen gareng ora entuk colongen, aku sing bakal ngampi-ngampi karo lagu jantramu kok. Matur sembah nuwun sinuwun. Wah. Saya dalu arah
sorot lintang kanggo madhap tete sonya madya ratri lumrang kandaning puspita putyan ira sang dwijara ambrang lir swaraning madu branta manungsung sarine ngembang Yayi kadanging pun Kakang Yayi Prabu Saraweta padha raja sak prabdamuan inggih pangestunipun Kanjeng Koko Prabu Sabar Sabdana sowanipun ingkang putra Mangya Widodha sowan kula mboten langkung pareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk Kakang Prabu Sabar Sabdana yo tak tampa gawe gedhening atiku kejaba saka kuwi ya nggonipun Kakang nari kalawan siadi sarta nyaketake pisuwanmu sayekti mung bakal ingsun dangu jumbuh kalawan apa sing sira aturake duk nalika 7 dina kepungkur siadi kepengin dhaup kalawan salah sawijining wanudya kasinggihan mekaten Kanjeng Koko Prabu Sabar Sabdana banjur putri saka ngendi mboten saged kejawi saking padukuan Bluluk tiba inggih menika atmajanipun Nalagareng ingkang namipun Nalawati ngono Yayi kasinggihan lah banjur kersaning siadi kepiye dinten menika nyuwuni dipalilah paduka Kanjeng Koko Prabu Sabar Sabdana keparenga kula badhe anglamar dhateng putri menika. Walata. Yai, kadangipun Kakang, yen to pancen kaya mengkono siadi, pun Kakang ora bakal kleri. Ana laraning siadi pun Kakang ngrasake, ana kepenaking siadi pun Kakang uga melu ngrasake. Mula wektu dina iki budhaling Yayi Saraweta pun Kakang ora bakal negakake. Hayo padha bebarengan budal lumarep ana ing padukuan Bluluk ketiga ngelamar kelawan atmajaning Sinalagareng. Ketoke pentas iki ora sukses Yayi Saraweta. Ora padha tanggap ae. Inggih, mboten dados menapa. Monggo Koko Prabu kula dhiraken bidal. Ayo, Yayi aja kesuwen.